Lengi iblis kumalan dengarat kenaraan poro bergasaan wujudipun yakso grupo ingkang amembo sato gruhulukan gedingin sak bunuh anak ingkang geru-geru amembo balawang ingono kasebat wono babak ledet loliwangan asar udek dereng jawi ludoyo kang dipun padhegane lampahe Prabu Singhasari amuk amuk dolak merata daya merata Solak merata jaya merata ayah lawan para toto prayit moto cok arep dewi yogyamiro kang para prajurit lampun sira sampeyan tulodo duke nguni cerita Hey.
bau ing mahes pati kakarat pate swoto lelapu Mayak Koro original.
ame-ame. Mumpung sik sore. Sindria Dharma Moksa Sindria Mangku Projo Beneng jopo ben diurusi bapak keamanan. Sing penting jaranane aman. Lanjut. Amur yo ben desa. Sekali lagi sing geger jopo, sing penting jero aman. Hai. Aman tak bos? Oh oh, hey, yo. Mayat koro original. Thank you.
aku rodo suma wis ora sah metu ritek. Sutrisno Budaya Kagung Semawono Putri Kang Kinurmatan Rinangga Sukala lan Basuki pasugatan saking warga besar Mayang Ngoro original ingkang Madepok wonten jarakan pojok Kota Kediri ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Soleh denipun Katimbal sawan wonten mriki panggenan wonten ing laladan Ngablak Kecamatan Banyakan Kota Kediri menika kanthi kajat pasukuran warga masyarakat Ablak mugi sak bibaripun pinaring ana gagas kesarasan pinaring panjang umur pinaring rejeki kang kathah rejeki kang barokah sak bibaripun tansah manggi selamat ugi kagem para pinisepuh haji sepuh kang kasepuhaken para alim ulama para kiai sedaya mawon kang kula hormati dari Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek, Bapak Kapolres, Bapak Polri. Terima kasih atas kerjasamanya juga para panitia. Ucapkan terima kasih atas kerjasamanya Mayangkara Original pentas wonten mriki panggenan wiwit enjing ngantos sonten ngantos paripurna boten wonten alangan setunggal punapa-napa kanthi lancar. Ugi makaryo sasarengan kalian Elsa Audio Production matur sembah nuwun juga para YouTuber ingkang rawuh boten saged nyebutaken setunggal boko setunggal ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan saking kawula Jurnanto Laksono adicara pagelaran mbok bilih wonten klentak-klentak tuatur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan ing wasana Mayangkara Original wali taufik manaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Halamatianna soleh iku bapak
Kehilangan sebuah HP Vivo Y33T. Barang siapa yang menemukan dimohon dikembalikan kepada pemiliknya di atas panggung. Sebuah HP Vivo Y33T. Barang siapa yang menemukan dimohon untuk dikembalikan di atas panggung. Matur suwun.
konco mangan konco. Yes, penting blok-blok ngono. Sepi saiki. Aku thank you.
Paripurna pasugatan kalau sak rombongan saking warga besar Mayangkara original. Kok pilih wonten klentang lan watur. Nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan ing wasana kula tresna sugeng kundur. Sugeng pinanggih ing sanes wekdal. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.